Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tinggal kene si ae lho, Pak. Tapi lho Bu, hawane sumuk. Aku tak linggih nang kono Bu cedak kipas. Alah, nang kene wae. Tak kipas iki lho padha wae. Aku padakno sate apa piye to Bu, Bu. Aku ngeleh Bu. Apa mangan Bu? Tinggal kene sik wae, mangan kene segone tak jipukno. Bu, Bu, Apa re, Pak? kipas yang rusak emang kenapa? Mau kesaduk Pak. Pas ono tukang paket, aku kesusu. Mulai tuh biayaan. Nah mlaku ki hati-hati, inget-inget kipas ki margane ra sepiro Bu. Tapi nek rono ki lho, nek turu awan iki gak iso turu. Di sepurane ya, Pak. Sepurane. Jane sampean ki ape nanti ya, Pak? Kader ngono kok nesu. Kok nek sampean turu tak kipasi wis. Berapa pengen pasti aku karo kuwi kuat pirang jam. Pak, jane sampean ki penalti re. Ya tuku kipas to, Bu. Nek penandi iki lho. Kira penalti. Nangis dulu ya, Pak. Engko tukokno selika sisan ya, Pak. Lah selikane gino, Bu. Iki mung yo tiba, kesampluk pas gosok.